Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masih bersama di Bias Pecong. Semangat bro, semangat, Tapi semangat, anu. semangat. Ya, Udah aku ki jenenge. Dengan iki cukup wakil bisa sudah tahu upload saling interaksi. Lah kok hilang Kurang. apa dhewe? berperan dewi. Iso ya. Iya, soalnya restoran ini berarti kan kapit gitu kan. Ya iya. Ini ya. Tapi nak diaktif mana yo? Tapi wakil kantor iki janjian. Penting. Dia. Pengikut mah kamu India nih, guys. Ya, ya, pengikutnya tidak kayak India nih belum. Di posisi lagi di tahu tes gitu. Tapi kan melu ke suwi kan. Apa? Di melu Aku ngerti kuwi kok kanca Ponorogo ngono. Nanti kok iki kok anu kok Kalau ngopi-ngopi ya. piye to carane ya? Nah, Belum ya. jajan-jajan. Doi terus aku akhirnya delok to. Kok Hmm. viral-viral kuwi terus tak aktifno mode Ya. mode digital kuwi tak aktifno. Nah. Anu profesional. Ono akeh sing anu, aku agar munggah nih video munggah nopo no, akeh sing komen. Sing komen-komen. Sing terus akhirnya salah satu yang melok kuwi, melok kuwi. Oh, alah. Bar ngono ki. Apa ki jenenge munggahno kerjonane seharian iki nyapo ngene. Akhirnya suwe munggah. CS ku ki lho bakal malah banjilan iki. Bakal malam. Udah jodoh nanti. Oh, Itu ini bakal malah. oh, iya. Oh, kuwi. Kuwi aku kena aku yo kok Facebook. Akhirnya bisa petok no foto-fotoan omongan ini deh. Nah, Ayo anu bos. arep jalan kana tahu cepat kita arep bolo-bolo iki. Nah, iki tahunnya bolo. Sok nih. Ya. Mulai. Nah, itu. Tapi tane bolo. Nah, waktu itu. Jadi cuma malek enggak? Cuma. Ini udah tidak. Apa sih? Mana yo? Ini arep opo Makan kuwi? lho sih durasi. Jelasin dulu. Piro iki wis? Akhir 2 menit ya. Minim piro to? Paling kaya lawi mana jagung to. Oh, kuwi lho sing sak menit ujul kuwi lho kepotong itu. Karek metune arek piro? Nah, yang sing sak 30 kali. 30 wis rapi. Posisi ini di warung. kowe kudune ge Jalan. omongnya sing panjang lu kepotong itu Ora kena, iku kepotong otomatis. Apa? maksudnya opo? Ini Facebook. Ini Facebook. Dan nek apa guys ini YouTube ngono. Kita tuh iso. Semangat. Ah, ya. Kaya padane to iki. Lah kono ketemu ya kene ya. Nah, tung-tungan ini malah. Iya, tapi Batman. Apa sing ngadir kuwi? Mau piro? 50. Mau ora 50 nih? Hah? Nah. Ah. Kalau kayak berubah mana bila tahu. Enggak masalah. Aku nek kadang delok undang lho. Kuwi mantau aku munggane ono. Kok malih saiki biasane sing ngomen akeh. Kayak sapa? Enggakmu. Nah, ada anak foto apa itu? Kadang akeh sing ngomeni sing anu nanti kok malih menurun. Berkurang dhewe ya. Soalnya kan Padahal koncane akeh. piro ya? Nah, Dewe iso koyo ngene to yo. yang nama piro? Oke, ini yo. Oh, ini udah tak batalkan konco ibu sana aku golek konco itu Tahu apa ya? Atau buat klik-klik. Yo. Ya. 507 lah. Bahaya itu. Ada yang milih kan berarti. Lekal. Kalau Kamu kan yo panjang. posisi ini di golongan ejakulasi. Ngene iki
Pengen apa? sekitar paling kurang lebih jam 9 bisa jam berapa lah. Tahun terang apa dulu? Ya Gusti Allah. Ya waduh. Ayo kalau jam beda. Gusti Allah. Aku tapi itu bisa aku tapi ngapun. Mungkin nolak. Piye iki agendanya piye iki tahun baru gitu loh. Baru ning omah Ning kok bos. bukan ning gunung apa mesti ning gunung malah. Iya, Mengendaki gunung lewat malam. lagi ning Doraemon nah. Lumayan Aku ning Doraemon. Hah? ning omah. Nang omahe kan inti berarti. Hiburan itu ala tenang. Apa ning anu kono? Ning JLS apa ning JLT? Jalur lintas utara apa JLT apa? Bulan-bulan ini sekalian. Jalan-jalannya sih lumayan bro. Bagong itu ke Probolinggo. Kapan? Iki lho. Malam Senin Malam Senin. karo Harus apa? karo Harus sepi. Ketemu ngopo? Kemarin Mau roto. apa nang laut seneng. Rasa buku kuling. Mbok komeni apa anu e? Mbok komeni apa? Ini story ini Mas Ki. Story ini. Rasa buku kuling cemplung nang laut kayak nang lak ini. tuh. Ki gumul ya apa? Kalau kita tahu potensi yang lewat wilayah Sumbersari ya. Monggo belo. Gila risiko sing Tahu lewati potensi belo. lewati Iki wilayah temanku gitu. Sumbersari. Pak mau. Itu pamit. Sampai jam piro belo? Sampai jam piro? Yo satu topel. Kelas berarti. Ojo nek lo sepeda ya. Oh iya. Berarti sepeda iki jarang tapi wis jarang ana sing kuda sing motor saiki. Kalau tahu potensi dilewati ya. Dilewati piye to? Ojo lewat nek lewat mandek kok. Dilewati malah gak mandek ngomong. Maksudnya yo lewat karo mandek ngono lho. Mandek nek gak tuku. Mandek Ya berarti yo mandek karo tuku. Mandek tok ngono. Mandek karo tuku. tukur gangane duit. Ya berarti dene tuku mesti kaya duit. Asar utang. Tuku ya itu buat. Nah, ya ora mungkin Kare kok. ning omah duwite. Buat sih Mas, ngono piye? Toko kok bon mana. Masane toko bon-bonan kuwi. Iki melayani cengka ora to? Heh? Nah, Melayani cek ojo nate okai biasanya Sing nang kono kalau kene opo nulis. Cengka. Udah. Oke kita kok mbak ya. Hei. Iya melayani cengka. Teo kabarnya sama ndi oleh ya ngene. Ya iya. Kowe golet apa sing biru? Hah? Golet apa sing biru? Facebook. Aku sing biru. Sing biru ki anune iki akeh. Di. Oga maksudnya iki efeknya iki akeh lho. Iya. Efek video iso. So. Nah, sing cilik kan tempat godang nggo video kan gak kena tau. Jadi gede wis seluler apa. Nek sing biru kan kan nggo lag to. Ya, iso. Gunane oke maksudnya ya. Masukin. Paling semua. Kir, saiki kan masuk stres. Sopo to sing delok ki sopo? Sing dulu anak wong sakit. Lah wong digawe hitam putih. Kuwi Terus tiga ketok iki jenenge sopo? tiga kok TV mbok lah. Nah, Jadi kan gawe warna iki tak gawe warna lho. Wis anu cara HP no cek poliponik lho. Pialang iku ngapuro, bingung kata. ada sadang. Tiga kali. Ada bala yang ini ki bala. Ketemu karo bala yang ini ki. Wis suwimen iku semudah pra. Hah? Ki genepi Sampun sik. kalau sama Apa aku
Paketan apa enggak pakai? Wah, wah. Oh iya. Enak, enak. Nah, oke Balo, terima kasih, semangat selalu. Sekarang kok Semoga diberikan kesehatan, kelancaran dan semua ya Balo. Semangat, semangat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.